Rambutmu dhuwur kok apik men to, abang karo ireng. Lah sing ngisor kira-kira piye? Diwehi werna apa ora kuwi? Penasaran, Mas? Yo pengen ro ae. Iki karo abang rambut dhuwur, mata to. Oh, coklat tua karo ireng mata ngene lho. Iya, lah sing ngisor piye? Ora harus sing iso bayangno. Lah timbang kon bayangne mbok didudui 3 warna. wis ra karo-karuan nek no rupane. Warna ireng tok jembut opo desa. Kalau yo ora seneng lho warna neko-neko. Diomong desa yo mbok ben. Jembut minimal warnane loro telu. Jajal kaya apa? Rek. Lho kok jaran. Lah wi pirang tahun kok ngantek gimbal iki. Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas. Telung warna, Mas. Hitam, putih karo abang. Info urun kuping. Lah nyapa iki nyungir. Oh, manuk emprit ora dijak barang melok-melok ae. Tak sama itu. Emprit to iso gawe wetengmu blending. Sing penting rasane. Tak andari yo. Kok cah cilike mbok kandhani. Para wong lanang-lanang jamaah TikTok yang saya hormati. Oh, arep ngomong apa? Mas yo raiku ki jor-joran. Kelakuanku ki plek-plekan. Tapi barangku siji kuwi Cecilia iki. Tak latih sopan. Lah mung latih model piye? Ora-uraan, kalem. Oh alah ngono to. Piye? Oleh apa ora urun kuping? Gaya nempe urun kuping. Kowe lho sak kecrotan-crot ngono ora iso mlebu. Wis dieliminasi ra ditampa. Wong urung dijajal wis maido. Nggonku lho benihe apik. Barang gaya nempe urun kuping. Kowe lho sak kecrotan-crot ngono ora iso mlebu. Wis dieliminasi ra ditampa. Wong urung dijajal wis maido. Nggonku lho benihe apik. Barang melek kualitase. Ngono lho. Lah iki lho apa wis tau uruh nggonku ye? Kok muni elek iki. Wis iso eliminasi di mandiri aku iki, Buang. Paling ngerti pisan yo ketagihan kuwi. Tidak diterima. Wis tau dijajal sik setengah jrit engko dadi kuping loro. Tidak jadi. Ojo pede kowe. Lah terah iya lho. Lah dibuktekne apa piye? Oh lanang-lanang kecil. Entek-entekan kowe ya ape mbuli aku ya. Muga-muga FYP men didelok bojone. Los. Anja. Bangsaku, contohnya mbok kamu keluar di dunia ini kan saka gua garban ibumu. Lah, apa kowe mlebu saka sapi tank? lah awakmu lara di ngenane wong lanang kok ya iso. Astagfirullah, ngenekne bro. Lah iya apa ora? Kok kene wong meteng liwat terus akhirnya masuk angin nuntis ngene apa ya nek? Ngene iki apa? Saiki padha-padha kowe. Oh, kowe mek iso duwe ngenekan ra duwe bojo piye? Mbok kok nang ndi? Cepete lawang ya. Kowe nek menjurus omongmu kok jujur aja ngenekan. Lah iya, kuwi jenenge kroto. Iya, iya. Kroto pakanane apa? Manuk. Lah iya. Iya. Jangan malah dutek aku kroto. Orang enggak aku ning ngomong iki, kroto. Cukup. Dek, Halo, Mas. aku harus ngomong. Ngomong apa? Aku seneng karo awakmu. Ya ora apa-apa to, Mas. Tapi aku nggak gandeng, Dek. Lah kan sing seneng kowe, aku ora. Mangan ini ngombene wetan jahe pilih rasane layu Bayo. Apa ki? opo melok-melok wae Iki apa ki? rahasia melok wae memang sampean roda Iki kira bentuk-bentuk sing aneh ning ngene iki biasane ngene. aneh piye Sing tidak bisa dilupakan ki mesti para ya bentuk-bentukan sing nyeleneh ngono ke. ngawur ae Gak suka aku ngene iki ya, gak suka aku nek mbok gawe-gawe tekan kene. lah aku suka Manor sing ayu. Pakai sadar toh. Arep takon, pikiran mateng kuwi dikukus, direbus apa digoreng?
Bangetan piye mak ngerti apa ora? Disangrem mari ngono terus diumbah wopyok sangrem maneh. Umbah maneh wopyok sangrem maneh. Tapi ya ngantek-entek pikiran pintu ya. Walah ruwet banget jebule ya mak prosese. Ya. So-sone lho kok kepikiran bareng. Pikiran mateng digodhog, direbus, apa digoreng. Jane kehidupanmu ki penuh dengan tekanan batin. Tekanan ekonomi mak. So-sone lho gak suka aku ngene iki. Tanggung jawabmu ndi? Iki dadi koyo ngene iki gara-gara Dek nyapa lo biayaan karo awakmu lho. aku yo gara-gara manukmu kuwi nitili tempeku. Tanggung jawabmu ndi dadi wong lanang? Aku ora ngerti apa-apa do Widodo. Kok ora ngerti apa-apa Dek ro nyakoni? iki nek awakmu kaya ngene iki dek ro iki. Lah kok iso kon tanggung jawab? Ya sing nurutne jarekku ndek iki tuangane sapa? Loh! Lah yo kowe. Kenapa kok sosis no lho ndek iki jare? Lah yo sosesmu kuwi lho. Aku ki ora ngerti. Lah piye? Pemaksaan nonton niku ramene. Aku tekok lho. Mau mboten saksian udah kesuwen. Wah, gajul tenan lho kowe. Gajul genti. Oh saiki iso gajul ya? Saged mawon. Oh kowe iki nek gajul kowe iki kegedean sikil kok tin. Kok malah gajul pupumu dhewe kok. Ya ora. Balik. Ndat. Wah. Pak gundulmu kuwi papok-papok. Cuacane wadem. Enake nyapo ayo. Adem-adem ya enake ijlik nih. Ayo nyapo enake. Ijlik Bakso. Enake bakso. enak apa? Ya enak ijlik kuwi. Pikirane rasa kotor ae. Lah piye tara ya cocok karo hawane lho. Rasa kotor ae pikirane. Enake bakso. Ora ya padha ae. Padumu kowe mancing-mancing lho. Wong kok pikiran kotor ae. Bakso. Ayo bakso yo, bakso. Lakter ya. Wegah nek ijlik gelem aku. Ayo to bisa naik. Aja to, Dik, aku wedi lho. Rasa kuatir. Aku wedi nek ketagihan. Wis to jalan penak. Iya ngerti aku nek penak, tapi besok ae to nek dhewe sah. Alah, pada nunggu sah barang. Ya nek sah kan sahdu to, Dik. Padha ae lho. Wis to, besok nek wis sah awakmu njaluk sedina 9 lho pangkat tak turuti. Heleh, sing los ae lho. Kowe pengen tak sayang apa tak kasari? Yo disayang kok aku mau mbok kasar. Kok malah kelingian? Pengen gawe hati apa emosi? Aja muni ngono to. Aku wedi nek mbok tinggal. Ayo to. Aku janji ora bakal ninggalin kowe. Ya wis ayo, tapi engko oleh nyuwun neh ya. Rumah samu. Rasane manggene ngendi? Lho, wong lanang angkat-angkat sembarang rasa. Beras, watu. Terus Lho sembarang alah kayu. ning ngendi-ngendi Mas jenenge wong kuwi panggah rasa wong wedok. Lho, kok iso lho? Wong wedok kuwi nggawa gunung loro ra tau sambat. Wong lanang nggawa ndok loro titipne manuk. Dek, aku njaluk tulung Dek lagi Dek ning. Nah iki aku ngiwangi kowe Dik, nek iki aku. Aku njaluk tulung iki. Mulane martabate wong lanang iki Dek. Harga diri Dik masalah. Apa-apa jaremu rusak ndi? Wong wedok Lah kok iso? rasa nggawa gunung loro nyanti-nyanti ra tau sambat. Wong lanang nggawa ndok loro titipne manuk. Alah tetep rusak wong lanang. Kok iso? Ah dibleki gunung loro kuwat tok. Iya, malah kau weri ya. Teruntuk bapak-bapak, mas-mas, pakde-pakde, om-om dan semua kabeh yang merasa lanang. Kowe iki ngomong ora nek komane ngalahne mercon ya. Perlu dipahami dan dipersiapkan Apa? bahwa jika Anda menikah, tandane awakmu siap orang duwe duit. Lah wong direwangi nyambut gawe budal esuk mulai sore kok iso ora di duit iki lho. Karena uang suami adalah uang istri. Lah nek carane ngono ya bubrahne tatanan. Sementara uang istri yang dipakai suami adalah hutang. Lah wong rabi pengene urip bahagia lho. Lah kok malah menderita. Mending ora rabi. Kenapa mayoritas ki wong lanang sing pake elek-elek? Lah kowe iki nyapa ngurusi sempake wong lanang. Lah wong sempakmu dhewe lho urung karuan apik. Iki jet abas terus pokoknya.
Kenapa? Lah iki kurang gayan mau piye? Kok ngemakne sing pake wong lanang. Bah elek bah ora mbok yo ben wong sing nganggo tuku kowe lho. Geger rek. Tulung to nek bar bayaran ki tulung tuku sempak ta. Lah sing penting apa sing pake? Sing penting iso manggung wis to. Mbok dolan to Pak? Kayak wong-wong kae. Dolan nang ndi? Nang pantai, nang kolam berenang. Alah, dolan ngono kae gunane apa, Jan? Yo ngilangi stres to Pak. Yo ben to. Wong-wong kae sing dolan, wong-wong kae stres. Bapak lho ora stres. Iya to Pak. Aku tadi stres ngomong karo bapak ki. Ben, kowe kok ana sing dolan sing stres. Mbah lah ngomong karo wong stres. Kowe kuwi kok sing stres. Gaya nempe urun kuping. Kowe lo sak kecrotan-crot ngono lho, ora iso mlebu. Wis dieliminasi ra ditampa. Wong urung dijajal wis maido. Nggonku lho benihe apik. Barang melek kualitase. Ngono lho. Lah iki lho apa wis tau uruh nggonku ye. Kok muni elek iki. Wis iso eliminasi di mandiri aku iki, Bang. Paling ngerti pisan yo ketagihan kuwi. Tidak diterima. Wis tau dijajal sik setengah street engko dadi kuping loro. Tidak jadi. Ojo pede kowe. Lah tenan iya lho. Lah dibuktekne apa piye? Lanang-lanang kecil. Entek-entekan kowe ya ape mbuli aku ya. Muga-muga FYP men didelok bojone. Los. Anja. Info urun kuping. Lah nyapa iki nyungir. Oh, manuk emprit ora dijak barang melok-melok ae. Tak sama itu. Emprit to iso gawe wetengmu blending. Sing penting rasane. Tak andari ya. Kok cah cilike mbok kandhani. Para wong lanang-lanang jamaah TikTok yang saya hormati. Oh, arep ngomong apa? Mas yo raiku ki jor-joran. Kelakuanku ki plek-plekan. Tapi barangku siji kuwi Cecilia iki. Tak latih sopan. Lah mung latih iki model piye? Ora-uraan, kalem. Oh alah ngono to. Piye? Oleh apa ora urun kuping? Gaya nempe urun kuping. Kowe lo sak kecrotan-crot ngono lho, ora iso mlebu. Wis dieliminasi ra ditampa. Wong urung dijajal wis maido. Nggonku lho benihe apik. Barang mek. Rambutmu dhuwur kok apik men to, abang karo ireng. Lah sing ngisor kira-kira piye? Diwehi werna apa ora iki? Penasaran Mas? Yo pengen ro ae. Iki karo abang rambut dhuwur, mata to. Oh, coklat tua karo ireng mata ngene lho. Iya, lah sing ngisor piye? Ora harus sing iso bayangno. Lah timbang kon bayangne mbok didudui 3 warna. wis ra karo-karuan nek rupane. Warna ireng tok jembut opo desa. Kalau yo ora seneng lho warna neko-neko. Diomong desa yo mbok ben. Jembut minimal warnane loro telu. Jajal kaya apa? Nek Lho kok jaran. Lah wi pirang tahun kok ngantek gimbal iki. Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas. Telung warna, Mas. Hitam, putih karo abang. Lah sing ngisor piye? Ora harus sing iso bayangno. Lah timbang kon bayangne mbok didudui 3 warna. wis ra karo-karuan nek rupane. Warna ireng tok jembut opo desa. Kalau yo ora seneng lho warna neko-neko. Diomong desa yo mbok ben. Jembut minimal warnane loro telu. Jajal kaya apa? Nek Lho kok jaran. Lah wi pirang tahun kok ngantek gimbal iki. Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas. Telung warna, Mas. Hitam, putih karo abang. Panganan jembut arek nggo apa? Didol ya ora payu e. Apik iki akeh gunane kowe nek kesel nggawa rono rene ya. Nek mbok sampirno. Iki nek kowe gak duwe pel-pelan yo nek mbok ngelapi, Mas. Jembut kok ngantek gimbal ngono kuwi arep mangane ora doyan. Mangan telo lawe bekecot.
Aja gelem rondo, wis ora nyokot. Mangan tape ning dhuwur kloso. Sing tak cokot apane mlebu ae ra krasa. Tuku celana cacahe 5. Piye kon krasa wong nggonmu apa? Mangan pete ngombene es. Mok gede katoke jerone kempes. Mangan kates dicampuri nangka. Piye ra kempes wong urung dienggo ngumpok. Ora ngerti aku nek perkara bathok aku ora ngerti. Ini mesti bathoke yo mengkurep. Ayo. Biar tak bahas ora. Bahas silakan. Ayo tak tanding. Memangnya tahu roh bathokku. Aku ki semelange nek mentok kandhani ora apa-apa, nek nganti tok dudui. Ha iya. Lah ngapa nek didudui? Niki lho pas sing rupiah kok malah aku waduh. Wah, bingung. Wegah apa? Ya gelem. Warna ireng tok topo desa. Lah yo ora seneng lho warna neko-neko. Diomong desa yo mbok ben. Minimal warnane loro telu koyo nggonku. Karone lho, ning jero nggone lho, sapa sing ndelok? Jajal kaya apa? Lho kok jeren? Lah iki pirang tahun kok ngantek gimbal iki. Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas. Telung warna, Mas, hitam, putih karo abang. Panganan jebut arek nggo apa? Didol ya ora payu. Iki ya triple, apik iki akeh gunane kowe nek kesel nggawa rono rene ya. Nek mbok sampirno. Iki nek kowe gak duwe pel-pelan ya nek mbok ngelapi, Mas. Ngantek gimbal ngono kuwi arep mangane ora doyan. Suwe ora jamu godhonge kol. Suwe ora ketemu pisan kowe njaluke rangkul. Suwe ora jamu godhong kecukup. Lah teruse Suwe ra ketemu pisan njaluk ambung. saben ketemu kok mesti njaluke ambung ngono kuwi. Ora seneng aku ngono kuwi. Kate njaluk tolong apa iki? Kula badhe njaluk tolong soge tapi kula males nyambut gawe, Bu. Males nyambut gawe kepingin soge. Yo gak iso le. Ndek kene iki nggene pelarisan pengasian, lentrik, puter geling. Lale soge tapi gak nyambut gawe. Gak iso angkat tangan, Bunda. Wong Bunda dhewe iki yo nyambut gawe. Mbok kira iki Bunda bendino ngene-ngene. Melekan bengi kaya apa ya golek duit dapat Bunda iso ya Bunda lapo buka praktek perdukunan meneng-menengan Bunda turu-turu duit teko dhewe gak iso le ngono iku le kudu kerja mulai wis kerja nyambut gawe Bunda iso ngekeki pelarisan ya wis kan iku rupamu kaya juwet gak gelem kerja kok dadi apa masa depanmu iki suram iki Indonesia lah kok ngene kabeh pemudae kerja iki tak delok kon iki duwe bakat ya kecepatan tangan nyopet gelem nyopet Manur aku ingin nang warung tuku sampo merek Sunse lah bakule tampung kok ngamuk-ngamuk piye Mas anu Mas tolong sampean Sherlock omahmu nggih Mas yo lah nopo to Mas kok takon omahku barang iki apa cici tak iwangane bakule tak iwangane ngeplaki sampean lho lah kok malah ameh mbok keplaki to malah aku ki wong takon kok malah kok cek sadar ngono sampean iki wis sakjane salahku apa to malah aku ki tuku sampo merek Sunse kok iso kuwi ngono mareke Sunslick ora kok Sunse ngono ora oh alah beda to Mak tak kira ki Sunse lah untung ya Mak ya lah kuwi untung ora digrebek wong akeh ya wong yo ora ngerti kok Mak Sherlock Mas Sherlock saiki tak gebukane sisan sampean iki karuan cek sadar. Kowe ngerti nggak kepanjangannya DPR? ya tahu lah Apa rupanya kepanjangannya? Dewan Perwakilan Rakyat lah pilih kali ya di sama abang Wis ngerti kan gue Dewan Perwakilan Rakyat. Berarti DPR itu perwakilan rakyat. Abang lah sebagai rakyat pengen apa? ya kaya lah Wis diwakili karo wong iku. Rakyat pengen dolan nang luar negeri, wis diwakili wong iku. Rakyat pengen mangan enak, wis diwakili karo wong iku. Segala keinginan rakyat kabehane wis diwakili wong iku. Cuman sitok lah wong gak gelem mewakili. apa dek Kesengsaraan rakyat.
Dik nek awakmu diwehi nikmat no piye? Tiga nikmat tak nikmati, Lah nek diwehi cobaan tak lakoni. siji kas. Nek diwehi aku Tiga sampean, tak syukuri mas. yes, masuk. Ngeteh sayang. Oke sayang, aku tak ngopi wae. Iya, lah sing ngisor piye? Ora harus ngisor bayangno. Lah timbang kon bayangne mbok didudui nyapa? Parkirane warnane ngene apa meneh jerone 3 warna. Wis ra karo-karuan nek nurupane. Warna ireng tok topo desa. Lah yo ora seneng lho warnane koneko. Diomong desa yo mbok ben. Minimal warnane loro telu koyo nggonku. Karone lho, ning jero nggone lho, sapa sing ndelok? Jajal kaya apa? Lho kok jarang? Lah wi pirang tahun kok ngantek gimbal iki. Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas. Telung warna, Mas, hitam, putih karo abang. Panganan jebut arek nggo apa? Didol ya ora payu. Iki kanggo bapak-bapak emas-emas. Nyapa? Aku arep takon. Arep teko apa? Ngopo kok hobi ngopi neng warung? Ngopo? Rasane sing beda. Padahal bahan kopi kita, guys, rakyat padha wae. Ya padha, tapi beda sing gawe ya beda rasane. Kopi gula karo banyu panas. Wis seru. Ngopo ora tuku kopi karo gulane terus gawe ning omah? Lah iya. Kok kudu ning warung? Lah nek nang warung ki kopi karo gula lho takerane pas. Mulane nyampleng karo leh mbagekne ki nyenengke ngono. Monggo Mas tunjuk kopine. Lah nek nang omah ngelungne kopi ngene karo nyentak. Endi iso ngrasake kopi? Ya pilih nek warung. Anja. Aku ora butuh gondomu, Mas. Aku ora butuh duitmu. Sing tak butuhne kasih sayang, cinta dan kesetiaanmu. Huak, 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 huak. Wong wedok lek ngomong ngono kuwi iki lho huak. Ning nggih status tok. Pret. Lagi dijak berteman nang TikTok wae lho. Didelok PP-ne, mlebu nang profile. Ngono wis ketoke wajahe cocok ya lagi di fallback. Ngono lho. Kuwi sing mesti wong wedok kathah nang kaya ngono iki lho. Tak ombe uyoe. Bi, basa Jawane angin puting beliunge apa? Aku ki wong Jawa Roh aku nek wong Jawa makane tak kei pertanyaan kuwi. Nantang cah ki. Lah kira-kira wani apa ora? Nek sampe gak iso, jangan sebut namaku Ula, Paman. Ndang iso apa ora? Angin kuwi dadi angin. Ya, puting. Puting. Lah nyapa bingung. Lah nyapa nggonmu mbok inceng. Puting kuwi pentil. Isono lho, adine bulet ya jawab ket mau. Ronda ya diopeni to, Mas. Ya diopeni diragati barang piye iki? Ora mek dilarang ya lho. Nemu karo kondi iki, kaya roh-roh. Nek sekirane ora kuat to. Mundur. Nggon kuwi tak setel maju terus ora iso mundur. Ganti liyane. Ganti liyane piye maksudnya? Soke tenan piye? Lah kuwi parkiranmu piye kok antri barang. Lho kok jaran. Puting. Lah nyapa bingung. Lah nyapa nggonmu mbok inceng. Puting kuwi
pentil. Iso no lho, adine bulet ya jawab ket mau. Ya Allah. Lah nek beliau ngopo? Beliung kuwi beliung lah sing wer muter. Yo, jang gabungno kabeh. Berarti angin pentil muter. Apa mau? Angin pentil muter, Mas. Bayuh kaya apa rasane nek pentile diputer. Anja. Aku ape takon. Iya, takok ket mau bulet ya jane takok apa to? Asline kena apa to? Wong lanang ki sak tumonku. Angger turu kok mesti tangane sak sisae dilebokno jero kathok. Oh, alah kowe pengen roh kuwi to. Tapi pertanyaanmu blakrak. Alasannya apa? Apa yang dilakukan oleh jari-jari tersebut? Ayo. Kuwi ngene. Nek awake turu, sing ngisor mesti polah. Lah kowe nek ra ditekep ya polahe ra karo-karuan lho. Iso jebule kathok. Mosok gak iso to turu sing anteng tangane ning sebelah pinggang kene. Ya ora iso kon anteng. Apa ngene manis kok cewek-cewek. Kok cah wedok ini ra iso. Kok mesti brosot ning jero kathok iki kena apa? Alah wong wedok lho nek turu karo wong lanang, tangane ya blusuk rono. Anja. Kata-kata kalimate wae. Enek kalimat burine apa ki huruf Kacek sahuruf. Kacek sahuruf ngoten pun beda artine. Beda. Lah iso ngono. Umpamane lek contoh. Jeru ya apa? Dalam Lek tambah ka dadi jeruk. buah. Lho niku lho pun genah lho. Jeruk Dalam jeruk. buah. Garu Luku neng sawah. ditambah ka garuk. Kukur. Wis beda Beda. turu Lah iki lho Pak Sri. Oh iki. Ya iki aku. Iki lho sing gak senengi ya iki. Harga diriku jatuh sebagai dagelan pondok kingko. Sing dikeloni bendino kuwi loro karo anek setia kok mbok trimakno mbok telepon. Ya karepku kan ben gak ana wektu kanggo liyane, makane tak telepon sakmono suwene. Kaget tok tinggal nguyuh ae wis gotol-gotolan nggae HP sijine. Ora mungkin. Teleponan karo kowe ketoke mlorok ngene iki lho kene sing kene iki lho tangane ngetik. Tangane ngetik kan ora dingeti apa ya pas. Ngane drijine iki lho enek motone. Kok iso ae. Wis to, ora usah geger. Lah jare komunikasi kuwi perlu. Tok telepon marang kading kuwi lek terus setia ya panggah setia. Ya enak bener nek ngono kuwi. Iso entek-entek iku. Lah aku telepon lho numpang wifi nang warung. Tuku kathok kleru klambi, ditumpaki tok ora dirabi. Kathok bolong dicokot biawak, bojone uang tumpakane penak. Basa Jawa nganu iki penonton pikirane wis tekan ndi-ndi. Asale Mula aja sok nganggo tembung nganu. Lah apa? Ayo tak kira nek bringose upamane ngono. Ora ndek brengos kok. Ana wae kok mengirung tukul. Dikerok apa? Ayo ben Iki wis tuwek Mas anakku siji, mosok trimar kok kuwan kawin tok kok. Ya apa-apa to yu lagi ana siji lho, isih gel pokoke. Ki terus piye nasibe kok aku sampai mendung, sampai aku meteng di luar nikahan ke sak menika. Mondong meteng yo wis to, kok ribet-ribet mayu to. Apa kata netizen sak menika? Yuk gimana siapa sing ngawini? Halah rasa ngene iki sementing kan padha penake. Berarti dhisik masak menika bareng ngono kawin ki sak puasmu sak losmu. Oh ngono ya berarti ra bisa. Di wong lanang kok senengane kuwan kawin kok dikon jatah gelem. Ya wis lah nek ngono ayo ra bisa. Sak ra betaku wis kebut-embut. Boten pareng Mas. Malah melek koyo kowe bokok jarang ramai. Ndang balik to Bi, ndang tak halalin. Cangkeme garangan sing kakean ngombe kopi cup. Mbok halalin emangnya aku haram ta selama iki, he? Yo ae dhewe ben duwe ikatan sah ngono lho. Kok aku tak menikmati masa rondoku yang sedang naik daun nih lho. Lah rondo ya ono yaene ora yo kesel apa piye? Engko nek wis kesel ngerondo aku tak rabi neh. Repot ta ya. Ya wis nek ora gelem tak golek rondo liyane. Wis sampe nggone ndi Mas? Nang pantai. Nang lu
Mbak, renang dong. Ya renang, ya keceh ngono kuwi. Nah, renang ning pantai ra entuk suwe-suwe lho, Mas. Lah ngopo nek suwe-suwe? Mengko ndok masin. Wis ben, malah ngawi. Mbak, rabi yuk. Galak rabi diragati, galak mau ngeragati. Rugi dong. Rugi kondi. Wong mangan enek sing ngancani, turu enek sing ngeloni. Oleh musim udan ngene iki, ora yo katisen. Anjir. Ya terus apa wis sing ngetengi? Sekarang Mami mau tanya sama Papi ya. Apa apa? Papi nyutul apa tidak? Ora. Urun apa tidak? Bilas ora, Ma. Sedikit pun enggak. Ora. Apaan kamu ini, Papi? Lah nyapa? Apaan kamu sebagai laki-laki kok sama sekali gak nutul loh? Yang benihku api, masa tak acar-acar. Udah entek bebek, entek meri loh kamu, Papi ngopi di sana dari pagi sampai malam loh. Kok bisa-bisanya gak nutul meskipun saiki enggak? Yo tak emane-eman to manggonku. Engko dulu nutul ana rene kena flu. Akhirnya manuke gebres-gebres ya. Berapa kali Mami briefing kamu sebagai laki-laki itu yang perkasa ngono loh. Wis sing jenenge laki-laki perkasa ya apa yo terus banyu nutal-nutul ana rene ngono ya. Cek banget loh kamu ini. Malah pipi. Serai senaro tato sing gambar kodok kuwi ya. Mbak, awake sampean kok tambah kuru to. Apa ning desa nyewa bojone wong angel ya? Ada yang mas aku Pak Blok jalan. Kuwi ning ndi garapan paling gampang. Apa iya? Ora ning Indonesia, ora ning Taiwan, ora ning ndi. Kuwi garapan ora ning desa, ora ning kutha. Kuwi garapan paling gampang kowe sak ngerti kok. Lah nek gampang kok awake malah tambah entek lho, ora tambah subur. Tapi saiki ndak usume. Lah nek wis kadung pengen mosok ngenteni usum. Lah saiki usume apa? Iki usume cicip mencicip. Kayak panganan ya. Pengen nyicipi apa piye kowe kok seru masaku kok blok kok. Yo gelem wong pertanyaan kuwi lho tak enteni ket mau. Aku ning omah iki bolak-balik nyewa. Lah wis akeh. Justru aku kurung ngene iki wis kokean nyewa. Lah ngerti aku nganggur nyapa ora mbok sewa. Ran blok. Mami lihat Mbok Rondo yang jualan kopi itu loh, yang biasa Papi ngopi di sana itu. Lah kena apa? Hamidun, Papi. Hamidun ini apa? Lah kok iso iki lho? Isa. Lah terus apa wis sing ngetengi? Sekarang Mami mau tanya sama Papi ya. Apa apa? Papi nyutul apa tidak? Ora. Urun apa tidak? Bilas ora, Ma. Sedikit pun enggak. Ora. Apaan kamu ini, Papi? Lah nyapa? Apaan kamu sebagai laki-laki kok sama sekali gak nutul loh? Yang benihku api, masa tak acar-acar. Udah entek bebek, entek meri loh kamu, Papi ngopi di sana dari pagi sampai malam loh. Kok bisa-bisanya gak nutul meskipun saiki enggak? Yo tak emane-eman to manggonku. Engko dulu nutul ana rene kena flu. Akhirnya manuke gebres-gebres ya. Berapa kali Mami briefing kamu sebagai laki-laki itu yang perkasa ngono loh. Wis sing jenenge laki-laki perkasa. Uang tidak bisa membeli kebahagiaan kalau sedikit. Lu kalau banyak bisa sumpah bisa itu. Uang nggak dibawa mati, ya memang untuk hidup goblok. Mas, Apa? iki aku budal karaoke, koncoku sing ngenteni kae. Budal kayak budal ta, Mas. Kalau misal sampean luwe iki ana wis soto kae ning meja masakan karo ndok garek siji. Wis gampang maneh masalah ya. Wis goni garing iki masih sok ngguwak pangan misan, gimana luwe. Engko tak golek ning warung ngarep omah kono ya, Mas. Kok usah marung kira mati 20.000 kuwi ya lho. Oh iya wis nek omah. Engko budal karaoke lek misale enek info londe lanang sing terbaru ya aku balik esuk. Lah rekan motoran po arekan nggawa Honda JC. Lah sesuk tak gowo sama klub misale ngene dolan ngene kaji kadring kok nganu numpak Supra kae. Iya mah gampang. Ya ngono sing manut ngono. Ya. Golek gak ndek rokok njaluk kancamu ngono. Kanca sapa to, Mas? Biasane sapa karo Agus ngono. Ya salam aku tak budal sik ya. Oh iya, Mah, hati-hati ya. Bener. Mbak, jajal ya iso penjaga telepon kecamatan Kotai singkatno. Wong bendino mbok pakani singkatan nae warek aku.
gedung nek petuk tok ae lho. Oke iki singkatan-singkatan. Sego sak kepel dilbung tinggi jajal. Salah. Pitik walik sobo kebon. Nanas. Gegere ning ngarep wetenge ning mburi. Kentol. Lah nek penjaga telepon kecamatan kota. Pendel kecakot. Lah dalah enak iki. Jenengane nyakoti pendele bojone wong. Lah ditawani kok ya gelem kok. Anja. Malam Sabtu. Lah malam apa? Ini kan malam Jumat. Lah malam Jumat terus ngopo? Ih, mas aku wayah jatah gak aku yang lali. Yo lali, ora memang lali kok yo ngerti ku keling aku dino setu kok. Cuma ndengi lo, wis karo mbok wae. Cuma wingi aku diundang yasinan lek Sardi mah yo ora penak ora mangkat. Gak suka aku. Ora suka piye to iki? Yasinan ora suka. Ben sesuk mana tak tok ben bundra. Lah nek mbok ketok praya sing bingung awakmu ora dolanan neh ya to. Ben gak iso jatah ono rene. Ih, Awakmu kok panggah ngono ae. Ora kejatah pisan ngono kok. Enggak suka aku ngono kuwi. Ngapa to Mas kok hewane kok lemes men klentrak klentru. Alah bose. Kesel. Semprawut nya pikiran. Nimet apa cita? Ngeleh. Tak gawekno sego goreng apa mie. Ini kita enak dek cocok. Tapi nek cocoknya berubah ini ya sego goreng. Ya wes ah, sego goreng gak apa-apa. Ngegawekno. Tak gawekno sik ndani. Yo nang cepet. Gawekno cepet. Tapi ya kuwi ngobengi aku julali ke jatah. Alah, nak masalah aku njal jatah penting lu. Aku tangga siap melayani dek. Wis tugasku. Gas pokoknya. Sejatine wong wedok kuwi lek umure 30 munggah ya, Mas. Piye? Kuwi lagi hot-hote pokoknya. Lah nek 30 mudun. Nek 30 medun wis sik kemlamut. Iki cara degan karek nyucrup. Nek 30 munggah wis jan sip pokoknya. Iki pas hot-hote ya, Mbak. Losno Mas. Lah iya to digiyet nek sak pol-pole. Selosno. Ojo sampai leren pokoknya. Lah iya no, isu awan sore bengi rasah leren. Sampai umur 45 ke atas lagi slow wong wedok. Tapi lek 30 ke atas lagi hot-hotnya. Umur sakmono apa mateng-matenge lho, Mbak? Wis pengalaman dari umur belasan sampai 30. Jadi kan ya wis mateng-mateng nih tau. Wis enak-enak iki pokoke. Tapi cara gedangno ndalu. Karek ngulu rasa mamah. Sing penting sampean karek jamune piye ngono lho. Iya apa ora? Gendine jamu ngombe ndok sak tarangane mosok ora kuat. Gini uya-uya ben ora kena hipnotis kowe. Ki sempakku dikenekne ya. Ku maskeran. Maskeran iki ngerti enggak, Pak? Pak, maskeran iki sempak iku kudu digawe ki, Mbok. Iki penghantam, penghilang hipnotis. Dadi hipnotis, sihir, dukun, santet barang kok iso kalah karo iki, ha? Paham? Pak, eling-eling. Gini uya-uya engko ya. Kuwabe gawane pokok aja kucing. Ya, wong lilo, tetelen kok. Lemari, mari ngono terus ketake, ulone, bitike, wedhuse kabeh kon balik. Sing penting sampai kandangnya kucing kon balik. Sing penting aja kucinge. Wong lilo, aja lali budal ya. Lek ngene uya-uya karo maca mantra, ya. Pujo pajapu taine ngasu, DPR sing ngusi aku motone budek karo bisu, ya. Eling-eling, ya. Wis kintang budal. Kesempatan bersepisan iki kok iso men lho. Tapi eling-eling ya, eling-eling Pak, marine lah budal, eling. Sangat gak cinta sama mbak aku sana. Mas, bosan gak mbak aku tau isan. Jujur loh. Lah terus ki apa hubungannya tau Dek pamitan kerja karo ora cinta? Biasanya sama ini dek, ayo tuh mie ayam. Kok ki takjak, gak mau tadi takjak, ayo. Lali. Lali. Sama ngerti, aku senenganku mie ayam sama lali. Wong lali ki wajar to Dek, wong lali ki yo gaweane menungso. Mas gak cinta mbak aku, sama gak cinta kok mbak aku. Tuwek cinta-cintaan, mikir gas entek, beras entek, susu entek. Budrek. Kira-kira iso apa ora? Hitung-hitung 1 sampai 10. Menyek wong pakar matematika.
Orang ngenyek aku. Sopo ngerti kepleset. Aku lo rumus 6 kali 9 ki pinter. Aja mbok anggap ya aku ki. Tapi kata-katanya dirubah. Maksudnya? Misalnya 1 ki dadi sate, 2 dadi duwe. Oh, berarti kata-katane guri dikei ngono ya? Iya, kira-kira iso apa ora? Gampang. 1 sate, 2 duwe, 3 tige, 4 empek, 5. Apa mau? Ora patek krungu. Jajal balenono neh. Terus nak ayah modar terus mama jadi rondo gimana? Dadi rondo mbok yo ben. Nah, mama gak mau jadi rondo ya. Malah menak to ora enak sing ribet-ribet iki kowe. Ya senajan uripe sampean ning urip putih gak ono gunane ya, mek ngentek-ngenteki, tapi aku mah cinta sak kresek karo sampean ya. Alah, gombalemu kiyo. Tenan. Ngono jare cinta, wong ngomong karo wong lanang ngene ra mbladok nguntal, nyekek. Wis to, aku ki pokoke I love you sak kebon tenan no ya, tenan. Lah, mur Olympia I love you. Nyatane lho wong lanang ora mbok upeni. Assalamualaikum. Love you sayangku, cintaku. Muah. Salam. Mbak, oleh kenalan ora? Kenalan sih ini Mas. Yo, Nama Raden Roro Miyabi Ulo Gatel. kenal nih, aku Ari Iwan Tundung Gatel. Lah posisimu nang ndi saiki? Posisi masih di Taiwan. Lah kok adoh men to? Golek apa ning kono? Pekerjaan belantik senuk duta dalan bayi merangkap sebagai pembawa acara XXNX. Bayuh yo ora rugi aku kenal awakmu. Terus awakmu sik rayen apa wis second? Kondisi second tapi mulus pol Mas. Lah wong jenenge second lho, yo mesti enak besete to. Kok iso mulus sih? Tenan. Grade A. Paus. Size L. Apa kuwi? Dijamin plok-plok. Ora nyokot berarti nek plok-plok iki. Empuk. Berarti sekoke sik apik iki. Gak bakalan rugi, gak bakalan nyesel. Kuwi lak Iya Pak, kamu ku sesuk penake dimasak mie ayam apa bakso? Mie ayam wae, Bu. Ojo mie ayam Pak, bakso wae. Soale nang ulang tahun Mbak Supindi iki wis digekno mie ayam. Ya sakarepmu, Bu. Lah carane penake awan apa sore Pak? Apa awan wae, Bu? Ojo awan Pak, sore wae. Nek awan wong-wong jitu kerja. Takok, barang. Lah aku wis masuk kono kado apa Pak? Batinku yo tak tukokno bareng blonjongko, Bu. Kowe njaluk apa? Soalnya aku lali ya nek sesuk kowe ulang tahun. Lali. Ulang tahun bojone iki lali. Janjane sampean seneng tenan dibujuk aku apa ora re Pak? Nek senenge pakai bojo, Bu. Alah, bedabrus. Tak delok saka KTP-mu ku lho, wis meragukan. Lah KTP ku kene ya. Kak Nur, PT kon aku. Kak Nur. Lah seneng men diundang Kak Nur. Jarang-jarang loh Mak Nur diceluk Kak ki kowe. Ya sekali-kali to, mosok mak terus. Ora tau kei duit undang mak. Sik tak nganggo kacamata. Diceluk Kak ora ya rekor iki. Wes rasa guyon, aku ki meh teko mak. Kowe meh tuku mobil. Penak numpak Innova apa numpak Innovi? Numpak Innova apa numpak Innovi? Iya mak, kowe bingung mak. Masalahe padha penake lho mak. Ini babakan tumpak-tumpakan ya guys ya. Antara Innova mbak Innovi itu padha penake ya. Makane kuwi mak, aku ya ora bingung aku nek milih. Jane apa to mak jane bedane? Dadi nek kowe Innova kok ora bakal. Alah gur tekok ae lho. Apa salahe? Gayamu takok dalan bayi padang apa peteng. Lah penasaran kok. Makane sentolmu pasang moto. Piye le masang? Pasangan ya? Men gak bingung ae. Lah yo. Tekake takon. Tara yo ora roh lho, tekok yo lumrah. Bengi peteng dedet ora masang lampu ae grayang-grayang masuk kok. Kuwi kan mergo kerja sama, makane iso masuk. Gayamu sok lugu lu. Tara yo lugu. Sok polos.
Lah iya. Wong lanang iki nurut pasaran, nek wong wedok nurut dina. Nek pasaran enten 5. 5 to? 5. Legi paing wage kliwon. Pon wage, pon kliwon legi paing. Lah legi iki apa? Lah legi. Legi iki wonge cerdas tenan. Wedan. Cerdas, Pak Susi legi. Cerdas. Iya. Kliwon. Takon ana wong kelahiran kliwon ki mesti doyan mangan, doyan nyamil. Wis to, nyamil mangan. Terus mari ngono wage. Wage niki ngantukan. Wage ngantukan. Terus wage kelahiran wage ngantukan. Paing iki kuat. Peng-pengan nek nggone megawe ora tau lemes. Oh, ora tau leren. Nyambut gawe terus. Wah, iki cocok aku lek paing iki cocok. Nggih. Wage no sampean ngantukan. Terus pon niki wonge koproh. Wis to. Kelahiran pon niki koproh. Berarti lek yoga ki termasuk kelahiran pon lho. Pon iki. Kok iso pon sampean maju. Nggih. Yang niku sae. Oh nggih. Waduh, kula niki termasuk wong bebas kok. Nggih. Wah nyah-nyoh kula niki. Nggih, soalnya ningali tiyang kados sampean ngoten niku mboten saged. Waduh, 1001 kaya kula niki nak. Nggih. Anu badhe wonten perlu sekedhik. Nyun sewu. Nami sampe sinten nak? Nami kula Lasiana, Pak. Oh, ngeten nggih, Tidak Krit nek sampean. Kok dakret terus pundi sih? Lasiana. Oh, nggih. Lah nek sampean mriki nggih Dik Dola, perkara niku. Aku wong sanes. Sampeyan niku semerap napa mboten sih? Lho melek mboten semerap. Lho krungu napa mboten? Oh kepiro mboten tublek lho kok. Sana iki merembek nang iki. Yo opo rek rek. Aku udah jenenge Lasiana tak kliro-kliro lho. Aduh, ya. Napa mancane jenenge kok? Lagi sampean niki perlu napa sih Dik Las? Anu kula ngriki niki badhe nyuntuk. Pesen kopi susu. Kurang ajar sampean. Sampean sing genah kok. Ngomong kopi ndelok kopi, ngomong susu ndelok aku. Maksudnya apa? Ya apa sih sampean niku? Sampean pesen apa? Kopi susu. Dibalani maneh. Sampean ngomong kopi ndelok kopi. Ngomong susu ndelok aku. Maksudnya sampean ki apa? Ngono lho. Kugekno jangan kunci. Sambel bobor, ngerti asal bobor? Ero aku sambel bobor iku lho apa wingi wis tak pecekno yuyu. Lah iya yuyu bobor sambel bobor yuyu. Lah iya lah wis e. Pancene sampean ki tambah tuwek tambah angel kok, Pak. Gak ngono carane sing darane sambel yuyu cepet gak ngono carane. Oh ya apa nang gak iso kok. Yuyu teko sawah. Aja yuyu teko jublang, keliru. Kok kono tak jijik aku iki. Teko jublang iki. Kok ngawur ae. Ngapik yuyu teko sawah. Iku ceproten ngene cowek kono digawe sambel bobor arane iku ngerti ya. Ya meneh sih tak gaweno. Sampeyan iki model kok apa sing sampean jalu. Lah kon bingung sak ngono kon. Lah ya apa? Yuyu teko sawah urip, kon cekel cet kon tutupi kemarang. Kon nyambel ngene cowek, iya. Iya. Terus kon buka geger yuyu kon kayak sambel blek. Bareng aku mangan tak buka yuyune brangkang. Terus aku kareman sampean ki ngono, jarku sampean doyan. Oh ya aku mangan sampe ketut yuyune teko gerdu ngono. Mbak, gelem ora sampean rapi karo bapakku, Mbak? Kok kamu pinter? Iya dong. Kamu milih istri Ayu toh? Heeh. Terus jalan kamu pas gak iso turu toh? Pa, aku gak iso turu nek gak dikeloni ambek mama. Lah ya kuwi maksudku, Mbak. Yo ngomong pinter ngono nyampuk ra enggak suka aku. Ayu jane. Tapi sayange wis ora nyokot. Piye? Ora nyokot. Arep jajal apa piye? Ora usah nantang. Jajal ya. Nek gak nyakot. Lah mbok iya toh. Ndak kun jajal dikira moh ya. Tak tompain yang dhuwur. Terserah arep kok samping arep kok ngisor. Tak nggo jalan-jalanan. Nek gak budel manukmu. Gayane arep digawe jaran-jaranan. Paling jarane urung negar wis lempoh. Anak mungkin 6. Ya jenenge sapa? PI. Nek lho nek nyelok nomor 1. Ya GPI to, Reng. Oh, GPI. Iya ben ora meri. Nek nyelok anak nomor 2. ROPI. ROPI ya sing sregep adan kae ya. Ning kleru komat. Nek anak sing nomor 3 LUPI.
Lupi. Tak celuk lupi langsung Oh jerantang. iya iya. Yo, Lupi sing pinter percaya. gedek-gedek ngono ketok gitu. Nomor 4. 4 pi reng. Oh 4 PI. Iya iya. Ah, nyeluk anak nomor 5. Ya kena nomor 5 ya mau pi goblok men Si ya. PI, Rupi, Lupi, 4 PI, Mopi. Lah nek sing anak nomor 6. Bubu sing Malah sampean kenal no karo anak yang ganden no. Lah kok kita kok mbok lah kene wis jawab 6 PI iki lho lah. Malah kenal no buke iki no. Jenengan wis rawung suwe to karo mbok ganden iki. Oh, lah kok. Omong konco. Mak, bapake bakso beranak kae sapa to ya? Kebangetan piye, Mak? Arep batuk bakso beranak kok ndadak bapake sapa? Lah pengen ngerti kok, Mak. Terus nek kon ngerti bapake sapa kuwi arep ndak PKH ngono ta piye, he? Arep tak ajak malam mingguan, Mak. Aku sok hormati ambek wong-wongan ngene iki jan gak suka tenan aku gedeng aku. Kok iso-isone kepikiran bakso beranak bapake sapa? Iki arep batuk bakso beranak kok sedadak tak bapake sapa Gusti? Bos. Apa? Aman sholat ya, Bos. Iya no. 5 waktu ngono ya. Salatku semedi ya. Lah nggih, sholat nggih jenengan. Iya. Terus sampean umpamane ngene iki kula taklet mon enak-enakan mawon kula niku taklet teng jenengan nggih sepuntene lak wonten lepat kula nggih, Bos. Sampean terus sholat umpamane ngongkon wong sholat itu hukume pripun, Bos? Ngongkon wong sholat kuwi hukume wajib. Lah, sapa sing ngomong tak tapukane lambe Sik goblok percelit. Bener Pak Sun nih. Ngongkon wong salat iki wajib entuk pahala. Wah, iki ya kocok pindho iki. Goblok pekok kowe iki ya. Yes, nek kuwi tak serane yuda ben dijelasne. Lho, Sing diaturne Pak Sun ki bener ngongkon wong salat ki wajib. hukume wajib. Oleh pahala. Sapa sing ngomong ngongkon wong salat ki dosa? Ya umpamane Pak Sun ki salat Allahu Akbar. Pak Sun tanggal sak menten niku pripun kula kongkon teng mriku? Dosa. Adopsinen aku to. Aku iki apa-apa iso. Ya pinter ngarit. Gak jelas. Wong wis digenahne ngono mosok kurang jelas. Ngarit apa sik no? Ngarit jembut ta kon? Go apa jembut? Wong didol ya ora payu. Aku gak golek bocah sing pinter ngarit. Lah golekanmu sing piye? Golekku bocah sing pinter kukur-kukur selangkangan. Trimo kukur-kukure karo merem iso aku. Opone sing dikukur pas selangkangan. Ya mundak pinter. Gak ngurus ya. Anja. Oh ya apa nang gak iso kok. Yuyu teko sawah. Aja yu teko jublang, keliru. Kok kon tak jijik aku niku. Jublang Kok ngawur ae. Ngapik yuyu teko sawah. Iku ceproten ngene cowek kono digawe sambel bobor arane iku. Ngono Ngerti ya? ta, ya menis tak gaweno. Kon Sampeyan iki model kok apa sing sampean jalu. Lah kon piye sak ngono kon? Nah ya apa? Yuyu teko sawah urip, kon cekel cet, kon tutupi kemarang. Kon nyambel kon cowek, iya. Iya no. Terus kon buka geger yuyu kon kayak sambel blek. Bareng aku mangan tak buka yuyune brangkang ngerti. Rasaku kareman sampean ki ngono, jarku sampean doyan. Boleh aku mangan sampe ketut yuyune teko gerdu ngono. Ngawur ae kon niku. Oh, arek kok. Tambah tuwek model-model meneng-meneng kok njaluk anget-angetan ae. Lah ya apa? Wedone gak angetno, segone gak angetno. Masa sih aku ki sore yo masak terus ya, Pak. Loh ya mesti ngono sih. Tambah tua untu tambah goyang. Tambah tua untu tambah pokak. Mangan yo ngono bar empuk-empuk ngono lho, ngerti ya? Sebutkan satu kata dengan huruf kata awalnya K. Katak. Katak benar. Kapal. Kapal benar. Kontol. Dek, kayaknya kopi dang. Kok saiki rasa nyedak-nyedak aku. Lah iki bojoku lho, kok ora oleh tak cedhaki karepmu piye? Gombalan regetku mbaono dhewe, ajang reget asaono dhewe, omah reget satonono beresono dhewe, nek ngliweto dhewe, jangano dhewe, mangsao dhewe. Lah gunane duwe bojo nggo apa kok apa-apa kon dhewe? Sik to, salahku lho apa? Ngono ki ya isih takon. Ora jane kowe iki nyapa? Dadi wong lanang ki ya kudune peka. Kowe iki nesu-nesu lho nyapa? Salahku apa? Salah dadak boncengan karo cah wedok. Kayak kapan kowe roh aku goncengan? Untung aku lek tangi. Oh alah, kowe roh aku goncengan ngimpi to. Terus ngono kowe nyalahne aku.
Ya mosok aku sing salah. Lah iya lah wong kowe sing ngimpi lho aku sing mbok uring-uring. Kok jaran? Wingi takok rambut dhuwur karo rambut ngisor. Lah wong tekoke salahe nang ndi? Dino iki sore iki lho nek sing takok. Ya, detik iki. Ilat dhuwur karo ilat ngisor. Janjane kok pakar men itilogi iki, ha? Lah ya kuwi lho, bedane nggo ndi? Beda jelas beda. Ya. Nek ilat dhuwur rasane keri, nek ilat ngisor rasane nyedot. Puas. Urung puas. Lah rung roh rasane kok. Anja. Ini parahnya. Ora sido. Ini kok dienteni kok gak bales-bales sih. Ya koni ditelepon ora diangkat-angkat. Kare budal ngenteni raimu tak iki. Ya raimu iku dinteni ket mau ora metu-metu. Apa aku sing budal OTW iki? Budal dhewe kono. Mas, Apa, Dik? manuk kalian joge, mboten sah dikurungi terus. Iya karepnya. Dicolne ben bebas. Ucul tenan dikalah kucing. Ini gimana? Ngesakne ngono lho ungkep manuke jenengan kurungi terus. Ambekane para ya sesek ngeten niku. Yung manuk ini agak muncul mau mulai. Aku nak ucap gimana nopo? Mari mangan gaji korban. Rasanya awak kudu ngamuk-ngamuk pikir. Kudu ngamuk-ngamuk apa meneh bojo niku guru entuk tengok-tengok. Pak! Apa? Wong lanang aja gundulu nang jero omah kok entuk jero suwal ngono lho. Ki budak-budak megawe kono lho. Ora ngerti ngene iki recekan akeh sairang-irang ngene iki. Listrik kalau dolakan abane melung-melung kaya maling kena pentung. Eges sambune mambu kok ning jero suwal. Brambang bawang lombok ngene iki kabeh padha mundak. Sing mudhun gerak karo suwal ngene iki. Wong lanang ya budak-budak megawe ngono kuwi lho. Damar gawe apa? Sampe wong lanang takon gawe apa? Kono niku pun gumatang ngono lho gawe kono lho. Nonton macan utawa dulang-dulang ulo kobra ngono. Wis wong lanang lho takon gawe apa lho. Iya, iya. Ref. Mak, bapake bakso beranak kae sapa to ya? Oh, boten kan. Kebangetan piye, Mak? Arep badhek bakso beranak kok dadak takok bapake sapa. Lah pengen ngerti kok, Mak. Terus nek kon ngerti bapake sapa ki arep mbok datang PKH ngono ta piye, he? Arep tak ajak malam mingguan, Mak. Aku saka meti ambek wong-wongan ngene iki jan gak suka tenan aku gedeng aku. Kok iso-isone kepikiran bakso beranak bapake sapa? Kowe ki arep badhek bakso beranak kok sedadak takok bapake sapa, Gusti? Bro, sampean kok cepet modar lo ya. Modar yo ben to kok. Ya terus nak ayah modar terus mama jadi rondo gimana? Mama gak mau jadi rondo ya. Yo golek meneh to mah turut dalan yo akeh wong lanang. Ya senajan uripe sampean ning uripku ki gak ono gunane ya, mek ngentek-ngenteki, tapi aku mah cinta sak kresek karo sampean ya, tenan. Yo mah nek ngono aku tak nyekek sik yo. Oh, makanya sampean ki nak nyekek ki rada akeh. Iya mah iki lho nyekek wis akeh. Tenan yo, sayang tenan yo. Iya, wis to aku ki pokoknya love you sak kebon tenan ya, tenan. Wah, gara-gara ngomong kebon aku dadi lali guru ngarit. Ya wis aku tak bedal ngarit sik yo, Mang. Ya wis, hati-hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Love you sayangku, cintaku. Mwah. Mbak Nur, kawin lari iku nggawe jas apa nggawe training yo? Woi, Mak, kok malah ngelamun iku lho? Jelas nek kawan lari kuwi nganggo sikil lho, guys. Temen apa ora? Ora nek kawan lari nganggo jas apa maneh training, sing penting nganggo sikil. Kowe nek ora ndek sikil ora iso lari. Yo numpak jaran yo. Kowe nek ora
duwe sikil ora iso lari. Ya apa to iki jane iki sing dibahas kok kawin lari. Kok seneng meng to kawin karo lari-lari ngono iku ya kecer kabeh. Lah, apane sing cecer kabeh ku, Mak? Ngene lho, kawin ki mbok nang omah ngono lho. Nang kamar penak, nyapa to dadak lari-lari bareng turu-turu teratan. Dinget wong akeh, malu. Hih. Jere wong-wong malah seni ku, Mak. Diam. Dek, sebelum kita melangkah jauh, aku tak kondo ya. Aku ya anake wong gak duwe. Apa sampean tetep lanjut karo hubungane awake dhewe? Ora apa-apa Mas, sampean anake wong ra duwe. Sing penting sampean gede tanggung jawabe, gemati sifate lan api akhlake. Yo nek masalah kuwi gak usah diragukan. Aku iso nyekip kabeh liyane, asal kowe ora lali aku sing ngancani prosese. Aku ora bakalan lali, Dik, sapa sing ngancani prosesku. Lan awakmu iso janji? Janji apa, Dik? Ora bakal kegodho wedokan liyane. Ora ana wong wedok liya sing tak tresnani kejaba awakmu. Piye? Cek tetep milih aku? Apa arep golek wedok liyane sing urung tentu ngerti karaktere? Sik ya tak golek maem sik. Nek wetengku luwe gak iso mikir. Mbak, sampai ini wayu, tapi bojone tuwek men to, Mbak. Tuweknya apa aku demen kok. Apa yo sik kuat iki? Enak. Tuwek lo enak. Enak apa? Disengko saithik nu paling apa ora yo menggeh-menggeh kuwi. Roma, Apa? apakah kamu tidak ngaret? Roma ngarit. Ele biasanya ngaret nah. Apakah kamu tidak tahu bahwa aritku tugel? Kri, Roma bisa ngarit. Oke, pengen sugih? Ngombe jamu tolak melarat sida sugih. Jamu apa? Tolak melarat sida sugih. Tolak melarat. Kuwi ene ramuane, Mas. Ramuane apa, Cel? Wonten nomor setunggal menika ditulis nggih, Bu. Ramuane nomor setunggal cem-ceman godhong irit. Nggih, Cem-ceman godhong irit. Nomor kalih cem-ceman kayu medhit. Cem-ceman kayu medhit. Nomor 3 sak cuwil kembang cetil. Sak cuwil kembang. Nomor sekawan sing paling genah niku gagange gagang delap. Ramuan oh tulis kembang cetil. Jamu biasanya nek ngombe jamu ki ana efek sampinge. Lho ki jamumu ya ana efek sampinge. Ya enek no. Apa? Digething tangga. Kowe ora ngerti. Piye to yu? Aku lak ndek kanca jenenge Patmi. Patmi ya ya. Sedina utuh nang nggonku nangis-nangis. Lah enek masalah apa? Enek masalah apa? Cerita karo aku. Yu gandeno walah mbok yo pange-pangono aku to yu. Lah nek ngopo bojoku ki akhir-akhir iki ora tau mangan ning omah. Lah ngopo? Aku turu ora tau dikeloni. Jarene iki kandha-kandha tangga teparu jare bojoku ndek demenan. Selingkuh. Selingkuh. Oh, Sing lanang kuwi selingkuh. Aku dijak goleki. Lah terus piye? Piye wong sing selingkuh karo bojone wae aku? Piye kuwi? Sing ku arep goleki apa Mas, Apa, Dek? seumpama kula dados bojone jenengan. Iya, Dek. Jenengan boten isin to? Yo ora to, Dek, mosok isin, Dek. Lah wong kula tukang ngarit. Ngaretne apa, Dek? Ngaritke sapi, ngaritke wedhus. Oh alah, yo ora isin ora kok, Dek. Nek boten isin, Sherlock tak parani. Iya, Dek, engko tak Sherlock, Dek, ya, Dek. Ya, iku wedhusku lho, aku malah ora sempet ngaritne. Engko sekalian anu gawane suket ya, Dek ya. Sampeyan ki yo ngono. Wis seru nek aku gak duwe apa-apa. Kok sik mok kon adol-adol. Enenge yo barang sumu iki. Mosok yo arepe tak dol tenan. Sidane dikepruki bojoku. Lah iya karo dene adol ngono kuwi ya arepe sak nggon-nggon. Wis enek pasare khusus. Padane bakul sego goreng turut mundun dalan. Beh, aku iki guyon, Pak Ton. Iya. Pak Ton, tak sawang-sawang kok sampean ketok ngantuk. Tak gaekne kopi piye? Kok ya apal nek aku ru ngopi. Ya wis gak apa-apa gaekne kono. Sing kenthel aja legi aja pahit-pahit.
Lah ya ngono. Aja mecucu ae dadi Bang Percet iki kudu senyum saithik ben ketok gantenge. Dadi nasabah barang ki yo tertarik karo sampean. Wis to tenang ae. Sok minggu ngarep Dino minggu sing tak tunggu. Terus? Kowe ngajak Terus? jajan sate asu. Kowe ngajak mlaku. Repe piye repe? Mangkeloni aku. Mangkel aku. Lah ya saking ora dikeloni aku mangkel. Oh, ngono. Ya. Ya Mbak, jajan sate asu terus kelon ngono ya yo. Iki acara apa to, Cah? Mak Nur, apa bener bahasa Cinane beras sing apik wos sing sae? Wos sing sae. Iya, Mak. Wos sing sae. Iya bener ora? Wos sing sae. Beras sing apik. Iya beras sing apik. Wos sing beras wos. Heeh. Apik sing sae. Iya. Apik. Wos ingkang sae. Apa dah to? Bedane ilat dhuwur karo ilat ngisor ki neng ndi? Apa ya padha? Ditekoni kok malah kayak jangkrik upo ngono, cak-cek. Gak ya. Janjane iki muridé robot gedek ta. Ya ora, lah wong kok mosok gurune kok robot iki. Kok enek ae demu takok lho. Tara yo ora roh, ya sak lumrahe nek tekok. Wingi takok rambut dhuwur karo rambut ngisor. Lah wong tekoke salahe neng ndi? Dino iki sore iki lho nek sing takok. Ya, detik iki. Ilat dhuwur karo ilat ngisor. Janjane kok pakar men itilogi iki, ha? Lah yo kuwi lho, bedane nggo ndi? Beda jelas beda. Ya. Nek ilat dhuwur rasane kering, nek ilat ngisor rasane nyedot. Pas. Urung puas. Lah rung roh rasane kok. Anja. Lah nini karo nunuke ayu ndi? Jane ayu nini. He, tapi nek calanang dolan sing digolek ora ninike, Mbak. Sing goleki? Nunuke. Padahal ayu nini. Tapi wong lanang-lanang nek dolan sing digolek ora ninike, Mak. Apane? Nunuke. Nunuke sapa? Nunuke bojoku to. Dong